Ini lho ibu minta lamunan dulu dari tadi. Atuh tuh wis yakine lamunan. Lah piye to? Liane Bu. Yo seneng kuwi lek gambak nikan mau ngono. Iya. Ya. Nah, mungkin ibunya bisa ke sini enggak apa-apa. Dengan ibu siapa? Bu Ari di situ saja. Saudaranya Bu Erni. Oh ya. Dari Tulungagung ya tadi. Dari mana? Nganjuk. Oh dari Kediri. Sok tahu sama ini. Sandinya sing kok Tulungagung sandi. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan. Iki lagu seneng. Tresnaku mring sliramu sayang. Sayang ning bulan kang sumunar api ring taman yen sliramu kang dadi lamongan. Oke. Ada kena ya? Ya. Oke, bersama Mayangkara dan Niken dan juga Afi Pelangi Audio Lending. Lah, semua. Mayangkara. Oh, enak deh. Sumriti angin ratri tansah anteng setya drajan teleng ati angen tumbang wong suwo ing sepi tansah ngranti Ada Niken Salindri dan juga Afi Mayangkara.